Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rawuh jamaah salat maghrib wonten Masjid Al Ikhlas ingkang minulya, monggo kula panjenengan nglajengaken ngaos kitab Wasiyatul Mustofa karya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mugi-mugi kanthi kula panjenengan ngaos dipun tambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid din wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Bibarakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aliyu man kasurat dzunubuhu zahaba bahauhu. Ya aliyu alaika bisyidqil hadisi wa hifdzil hadisi wa hifdzil amanati wa sakhain nafsi wa ifatil badani. Dawuh Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali, "Hu Ali, sapa wonge kang akeh dosane monggo ilang wibawane. Hu Ali, sira netepono ucapan kang bener, ucapan kang jujur, lan netepono njaga ucapan lan njaga amanah tanggung jawab, lan sira netepono lomane atimu lan njaga wetengmu." Niki dawuh Kanjeng Nabi dhateng Sayyidina Ali, nggih tentu kangge kula panjenengan sedaya sami bahwa Kanjeng Nabi ngimutaken dhateng kula panjenengan sinten mawon ingkang kathah dosane niku wibawane ilang. Wibawa utawi paling boten cahayane wajah niku ilang. Wonten kitab niku disebutaken bahauhu. Baha niku enten wastani wibawa, enten sing mastani cahayane wajah utawi sinar cahayane wajah. Jadi tiyang ingkang nglampahi dosa niku selalu berkurang wibawane, berkurang cara wong ngastani nyungkani, malah mboten nyungkani. Krana apa? Krana saking kakake nglakoni dosa. Niki namung tengere cara boten ketara jelas, nggih. Tapi iki termasuk syukur lho kula jenengan. Sekali nglakoni dosa sing berkurang wibawane. Sing berkurang cahayane wajah. Nah, zaman Nabi Adam ketara. Zaman Nabi Adam niku dosa niku ketara. Napa rupane? Rupane ireng. Rupane ireng teng kulit niki, teng kulit awak niki, napa teng wajah, napa teng gulu, napa teng tangan. Niku mesti niki. Zaman Nabi Adam tapi saniki didelikne oleh Gusti Allah. Saniki mboten diketarakne. Dadi zaman Nabi Adam niku mari ngaplok ngono. Nggih tangane terus ireng ngoten. Padahal sing ngaplok sing lakoni sing gosong sing ngaplok. Sing gosong tangane sing ngaplok. Mari ngelokne pemaido, ya lambene sing gosong. Padahal mboten ditatapne napa, mboten diseri angus. Tapi sing ireng lambene, mergo lambene nglakoni kesalahan. Niku zaman Nabi Adam. Betul mau zaman Nabi Adam niku sinten wong nglakoni dosa ketara. Ngene dosane mripat wong nginceng wong adus piye.
Niku mripate ketok ireng ngono ya. Akhirnya tuh konangan koncone. Lha iki mari lapo iku. Ngoten konangan. Konangan. Mari ngambung bojone tangga konangan. Lambene ireng pipine ireng. Konangan. Mergo napa? Nggih jaman semanten aja ngoten diketingalne. Kesalahan-kesalahan niku diketingalne efek langsung mboten ngenteni ben nek wis mati mboten uripe ketara. Dadi setelah ketok ana tompele nang pipi, ana tompele nang mripat napa teng tangan niku langsung kancane ngertos, oh iki nglakoni dosa iki. Iki mari elek iki. Enggak pingin mungkin nek wonten diistighfari, tobat tenanan teng Gusti Allah, istighfar, nyuwun ampunan, nggih ilang, tompele ilang. Niki tuh zaman Nabi Adam ngoten niku. Mboten disabun mboten, tapi ilangnya damel istighfar. Nah niku zaman Nabi Adam. Lah zaman Nabi Muhammad sami mawon. Ketinggali sami mawon nggih. Sing nglakoni dosa, sing maksiat napa, ya pancet sing kulite kuning malah kuning gitu. Sing ireng ya malah ireng. Mboten terus sing ireng kulite terus digawe salat malah putih. Mboten ya. Sing asale kulite putih napa kuning ninggalne salat terus malah ireng nggih mboten ketinggal. Nah, cuman sing ketara niku teng cayane wajah. Nah, cuman cayane wajah kan kula jenengan iki mboten pati jelas nggih. Sedaya napa nggih saged niteni. Oh, iku cayane wis ilang. Iku wibawane ilang. Kan mboten patek gampang niku. Mboten gampang. Cuman sing paling krasa niku teng atine dhewe dhewe. Nggih, teng atine piyambak. Ya, Pak. Sinten wong mari nglampahi dosa, mari kesalahan, tentu teng ati niku mboten tenang. Nggih to, pasti niku. Teng atine dhewe niku terperasaan jan mboten enak. Nggih. Mantuk nglakoni dosa napa ngoten, jan kowe terganggu. Atine jek wah jan sumpek. Lah napa ngoten? Keranten sing ditompelne ireng, dirupakne ireng niku teng jero atine. Betene niku zaman Nabi Adam sing dirupane ireng ku wajahe napa tangane sing jaba niki ketinggal. Tapi zaman Nabi Muhammad niki umat Nabi Muhammad sing diirengne niku atine. Nggih teng hadis lintune Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong nglakoni dosa mongko ana dlemok ireng nang atine. Lah niki kula jenengan kudune nggih ngraosaken ketika dlemok ati ireng niku nggih nah, ancen bener-bener peka loh ya. Ini balik malih teng pribadi piyambak-piyambak. Nah, bener-bener peka niki teng ati nggih ngrasa mboten penak. Nggih, tentu mboten penak. Akhirnya nek mboten penak nggih serba sumpek lah. Nah, sumpek terus serba salah. Nah, kelingan aku dengi gak salat. Wah, dosa iki gak salat. Teng ati niku dlemok ireng besok maneh gak salat maneh, gitu lho maneh. Ki mboten ditobati, mboten dikodhoki, mboten disaur, utang salate niku wau, ya terus numpuk-numpuk ireng. Nggih, numpuk-numpuk ireng tambah kuwat. Ki bedinten terus sampai bertahun-tahun salate namung wayahe salat riyaya. Umpama lho. Nek teng mriki mboten enten nggih. Mboten enten. Salate ben riyaya tok. Setahun pindu Idul Fitri hari Idul Adha. Oh iya, 5 waktu mbuh nyang ndi. Lha ngoten niku ya napa? Kok mboten krasa nggih. Ya mlane bali teng pribadine piyambak. Asline sesuai dengan Kanjeng Nabi ini. Nenten delmo ireng teng atine. Ketika ati delmo ireng, akhirnya nggih rasa bersalah niku muncul. Nang jero ati mesti krasa, agak salat dosa iki. Besok maneh, aduh dosa iki. Terus mesti ngrasakne ngoten teng ati niku. Ngerasa bersalah terus. Ya cuman tiang niku kadang enten sing cuek, enten sing perhatian. Sing perhatian nggih syukur napa ndang tobat. Sikape ngoten, astagfirullahaladzim. Aku dengi ninggal salat subuh. Wis nang tak sahur lah tak kodoi. Lha ngoten istighfar sing kathah terus nglampahi sholat yang ditinggal niku namine qadha. Qadha ki wajib lho nggih. Wajib. Jadi ampun sing
utang niku mek karo tangga karo dulur karo kanca mboten namung niku utang teng Gusti Allah nggih wajib disaur namine utang salat utang poso nah niku wajib nyaur nek mboten ngoten delmo irenge niku nempel terus teng ati nah ketika nempel terus teng ati terus bedino mboten salat bedino terus suwe delmoke tambah kebek ning ati wireng-wireng tok teng ati. Nah niki lho, akhire sayange napa sing wis kadung kulino mboten salat terus merasa tidak bersalah. Ketika tidak salat terus cuek kae, niki teng ati tambah ireng tambah weteng, akhire tambah nemen gak krasane. Lho, iki sing direpot niki. Akhire napa mboten enten pekane blas. Ning ati mboten enten rasa bersalah, mboten peka, mboten getun. Nek mboten getun, akhire nglampahi dosa lintu-lintune tambah wani, tambah kemendel. Oh nggih, niku lho bahayane nggih. Niku bahayane. Mulane Gusti Allah nggih sama dawuh nek gelem salat niku tanha inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Salat iku iso nyegah awake dhewe saka nglakoni fahsya, nglakoni ala, nglakoni sing jahat lan munkar nggih perkara munkar nggih sami perkara maksiat perkara jahat. Niku. Nek uga gelem salat nggih berarti luwih gampang, berarti sebalike mboten purun salat berarti otomatis nglakoni maksiat nggih enteng ae mboten rumangsa salah. Mergo saking nemene dlemoke wis ireng niku. Mboten krasa belas teng atine nek niku salah. Niki bahaya saestu. Lah terus ketika terus ngoten niku wau, atine delemok ireng-ireng wau, akhirnya muncul teng wajah. Ngoten muncul teng wajah lan pawakane kula jenengan malah mboten wibawa. Mboten nyungkani, mboten wibawa di hadapan siapa-siapa. Yo ngaten akhirnya diremehne wong, ngoten lho. Akhirnya mboten nyungkani blas. Jane ya wis cara umur ya wis ora nom, tapi karo bocah cilik kok diguyoni tok, karo bocah cilik kok ora nyungkani. Nggih perlu koreksi diri, perlu koreksi diri. Bisa jadi kula jenengan enten dosa sing dereng ditaubati. Kemungkinan enten kesalahan sing dereng dijaluni ampunan dhateng Gusti Allah. Ngoten nggih. Niku. Nanti yang pun kesusu nyalahne wong liya, kok malah ora sopan karo wong tuwek. Malah ora sungkan karo wong tuwek. Lama ngoten niku. Kan nggih salah bocah. Sajane nggih bocah mesti salah niku. Kurang didikan. Tapi di balik itu kangge pribadi kula jenengan sing di napa niku ditingkai mboten sopan atau dinglamaki ngoten niku nggih kedah dados koreksi juga. Dados koreksi pribadi kula jenengan secara nang jero ati niki aku cek salah iki. Astagfirullahaladzim. Terus ndang istighfar. Mungkin terus kata istighfare, akhirnya eling kalau bisa diparing eling, oh salahku iki ta. Oh mungkin dengenane tahu ninggal sholat tiko urung tak sahur. Oh ning ngoten niku contone. Nah niku sehingga nek eling ndang disauri utawi menawi salah dateng tiang lintu, ndang njaluk sepuro dateng tiang niku. Nah niki supados cayane wajah ndang balik malih, wibawane kula jenengan nggih balik malih. Tapi ampun salah paham lho nggih, bukan berarti terus wong sing ibadah iki ben disungkani mboten ngoten. Ya tetep wong ibadah niku krana Allah Subhanahu wa taala. Ya aliyu alaka bisyidil hadisi. Salajengipun Kanjeng Nabi nggih manti-manti Kanjeng Nabi nggih ngutaken kula jenengan supados ucapan kula jenengan iki jujur, ucapan sing sesuai kenyataan, mboten seneng ngapusi, mboten seneng goroh. Bahwa tiang goroh niku hubungannya diputus oleh Gusti Allah. Tiang seneng goroh, dungane mboten dikabul nih kali Gusti Allah. Terus malih joko ucapan ini penting sangat. Nggih. Kula jenengan mulai diwastani Islam sampai mati niku sedaya niki sing kathah amal ucapan. Nggih. Sing paling kathah saka ucapan. Mulai masuk Islam syahadat ke ucapan. Syahadat yang mboten diucapne mboten sah. Gitu. Salat nggih ngoten.
takbir Allahu Akbar nggih diucapne. Takbir meneh batin tok nggih mboten sah salate gitu. Fatihah nggih ngoten. Maca Fatihah nggih kudu ngucap, kudu bersuara. Bersuara tapi sekira kupinge dhewe krungu. Niku jenenge ucapan ya. Terus maca tahiyat kaya salat nggih ucapan, maca bacaan rukuk sujud nggih ucapan. Sedaya ucapan. Sing mengandung ibadah nggih ucapan. Mila sebalike mengandung maksiat nggih kata-kata lewat ucapan. Sangka ucapan muncul mitnah nang tanggane, mitnah nuduh elek nang tiang lintu. Lah iku namine nggih ucapan. Iki bahaya. Dan sangka ucapan maidu ngelokne. Nah, niki merendahkan orang lain, misuh-misuh niku nggih ucapan. Nah niki lho. Mila nek ucapan iki dijaga saestu, diarahne temen ucapan sing bener. Nah niki saestu supaya napa? Nek bener saestu iki bakale nggih ganjarane gedhe sanget. Sebalike nek tinggi adu-adu, tinggi ngrasani, tinggi mitnah dan sebagainya, nggih dosane nggih gedhe. Ya ngoten, naudzubillah. Salah satu contoh mawon tiang iri dengki. Ibadah bertahun wis bertahun-tahun ibadah ya salat, ya poso, ya zakat, ibadah sedekah wadah. Tapi kok cek gadah iri dengki datang tiang lintu. Wong liya duwe kaya gak seneng. Wong liya rada sugih titik wong kuwi ngingu kuwi. Ngingon-ingon. Iki ngon anake. Ya anake dingu, lha piye gak dingu. Engko wis nuduh ra karo-karuan, wis minah ra karo-karuan. Iku ya termasuk ucapan niku ya. Lah saka ucapan ngoten niku saka dasare iri dengki niku enggak seneng wong liya nrimo nikmat. Akhire ya dosa. Dosane nggih napa nglebur amal saene sing sampun wulan lampahi. Dadi gosong. Alhamdulillah. Dadi bijing teng alam kubur niku ketinggal. Diketinggalne panganan enak-enak tapi gosong sedaya. Dudune iwak pitik, iwak wedhus, iwak sapi, daging sapi. Tapi gosong kabeh. Suguh nek mangan. Niku malah ketok iki. Ya iki panganan kangge awakmu, iki ganjaranmu. Ganjaran apa? Ya ganjaran salat, ganjaran sedekah iki. Panganan iki. Lho kok gosong? Ya gosong sing gosongne kelakuanmu dhewe, ucapanmu dhewe. Apa iki? Ya ucapanmu iri dengki nang wong liya, mitnah nang wong liya. Akhire gosok. Ya Allah, naudzubillah. Nggih bakale kula jenengan teng alam kubur niku sampun ngrasakaken. Teng alam kubur niku saged ngraosaken lan semerep ganjaran lan dosane kula jenengan semerep. Diketingalne kalih Gusti Allah lewat malaikat. Dadi selama kula jenengan urip niku salate, poso niki ketinggal ganjarane rupa napa, rupa panganan, rupa klambi, rupa surga niku ketokne tamane ngoten ketok. Tapi nek umpamane gagal, umpamane amal-amal saya wau mboten diterima karo Gusti Allah ki dirupane ganjaran sing gosong-gosong. Naudzubillah. Menika dijogo kanthi ucapan sing sae daripada tinggi mitnah, daripada nggih ucapan iri dengki luwung apik damel istighfar. Ngene ngoten daripada ucapan sing ngrugekne, ucapan sing nganggur oleh miso-miso luwih kathah istighfar luwih sae damel istighfar. Lha kok malah ngoten. Kok Kanjeng Nabi niku pas Isra Mi'raj nih. Isra Mi'raj munggah teng dhuwur niku nggih Sidratul Muntaha. Nyetekna Sidratul Muntaha menuju Mustawan, menuju tempat Kanjeng Nabi badhe panggih Gusti Allah. Tempat Kanjeng Nabi sing supaya saged panggih Gusti Allah. Tempat Kanjeng Nabi supaya Gusti Allah metuhi Kanjeng Nabi wonten mriku. Sanes tempat Gusti Allah sanes lho nggih. Tempat Kanjeng Nabi saged napa dipanggihi Gusti Allah. Niku namanya Mustawan. Datang Mustawan enten namanya Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha niku enten cahaya apa wadang. Terus suarane kaya tawon. Ngoten. Ngoten.
Suaranya nggak tahu tapi cahaya tambah besar tambah pewadang kayak lintang. Terus malaikat Jibril ditakuti oleh kanjeng Nabi. Nah, Jibril niku napa niku cahaya kok suaranya kayak tawon pewadang tambah padang. Ya Nabi Muhammad iku ganjaran kangge umat sampeyan sing seneng zikir, sing lesane terus teles kalian eling Allah Ta'ala. Lesane teles kangge nyebut Allah Ta'ala. Ini nopo istighfar, nopo maca tasbih, nopo takbir, nopo maca nopo mawon wis. Maca zikir-zikir ya. Iku yang setiap saat ngucap zikir niku utawa istighfar lan sapi nunggalane sing isine eling Gusti Allah. Niku dadi ganjaran gedhe niku wau. Cahaya sinare mencorong padang. Besok bakal diunduh umat sampeyan sing seneng zikir lesane. Sing lesane seneng ucap zikir, seneng nyebut asmane Gusti Allah. Oh, ngoten malaikat. Nggih. Oh, dari gue, tegese ucap kula jenengan sing bagus, sing terjaga, diisi kalian zikir, diisi kalian nyebut asmane Allah Ta'ala. Niku dadi ganjaran gede, sing besok diunduh teng akhirat. Ketika ngunduhi besok teng swarga niku, kula jenengan sak kersane napa cahaya niku sinar niku kula jenengan suwun dirupane widodari, nggih dituruti. Dirupane panganan enak nggih dituruti, dirupane napa mawon dituruti. Iku sinar-sinar cahaya sing dados ganjarane kula jenengan oleh teles lesane kangge zikir nyebut Allah Subhanahu wa taala. Tapi ngoten nggih, pun ngatos cahaya samono kae digosongne. Jadi dijogo saestu ucape ampun ngantos disusul sing elek. Ketoke mari wiritan, mari ngono terus misuk. Ya Allah, malah gosong cahayane kayak sido. Jadi lho saestu njogo ucapan niku mboten gampang. Wong Jawa niku telatene napa? Supaya ucapan kula jenengan dijogo niki sampai ngurui basa. Gitu. Wong Jawa niku ngurui basa teng anak-anake. Ngomong mboten pareng, ngoko kasar dateng sing sak dhuwure niku mboten pareng. Muni awakmu kowe no mboten pareng. Sampeyan kadang diuruki sing sopan panjenengan. Dadi Gusti Allah ngoten iki. Mboten Gusti Allah anta, dene cara Arab padha wae. Tapi nang Gusti Allah nek cara Jawa benten temen bahasa sing luwih sopan. Paduka. Ya Allah rezeki paduka. Lha ngoten. Biasane nang Gusti Allah. Nah itulah. Hifdzul amanah jaga tanggung jawab dados presiden, nopo menteri, nopo DPR, nopo lurah, nopo perangkat desa, nopo takmir masjid, sedaya mawon tanggung jawab nopo mawon amanah niku harus dilaksanakan sesuai kalian samestine. Nggih, nek amanah niku saestu dilampahi, tanggung jawab niku bener-bener diestokaken niku bakal iki ganjarane agung sanget. Nah terus tiyang malih dikengken loma. Loma niku berarti mboten eman. Dadi enten suatu dawuh panjenengan niki kalian donya niki nggih, bondo donya kula jenengan niki saged ngrasakne niki kados dene tukang parkir. Mboten rumangsa nggadahi, mboten rumangsa miliki, tapi rumangsa dititipi. Ngoten ya. Tukang parkir ngoten ya. Tukang parkir niku mobil kuwata teko mboten bangga, mboten sombong. Pancen yo wae wong, pancen yo wae wong liya wae Gusti Allah kapane. Cara praktek teng pribadi kula jenengan kaya tukang parkir ngoten niku. Jadi mobil kuwata api-api bermerek regane ratusan juta, miliaran. Mboten bangga, mboten rumangsa sombong mboten. Tapi rumangsa napa? Rumangsa iki titipan. Kudu tak jaga. Kudu tak rumat. Nah, kudu tak gunane sak api-apike kangge sangune ibadah. Lha ngoten. Iku namine amanah. Mboten rumangsa duwe, mboten rumangsa miliki. Sehingga napa? Ketika diperintah sedekah, niki mboten eman-eman. Kaya tengah parkir ngoten. Mobil sing wis parkir akeh sore entek, padha mulih kabeh. Iki mboten getun, mboten nangis ya. Napa? Pancen dijaluk sing duwe. Ya ngoten. Ketika praktek kula jenengan kados tukang parkir ngoten,
Iki legowo atine. Nalikane diparingi titipan nggih dijaga, nalikane dijaluk ana sing gadah nggih mboten gersula. Nggih tetep legowo, seneng mawon, syukur alhamdulillah. Wis diparingi amanah titipan. Dene ora ana utawa dijaluk, ya alhamdulillah. Malah syukur nih. Oh ijole luwih kathah. Dadi yang lumang nggih ngoten niku berarti mboten rumangsa duwe. Sehingga ketika mboten rumangsa duwe, ketika ada perintah sedekah, perintah untuk memberi, itu mboten eman. Ki ancen titipan kalau sing nitipi dijaluk kon nggih sedekah, ya monggo. Ngoten nggih. Mboten getun, mboten bersula, mboten eman-eman. Mergo kata-katae nggih tiyang sing sampun sedo niku getune tenanan gara-gara napa ternyata? Gara-gara ninggal sedekah. Nggih. Kata-katae wong sing getun sak getune, nemen getune teng alam kubur ngantos akhirat niku gara-gara mboten sedekah utawi kurang sedekah. Nggih teng ayat Quran ini disebutaken ya Allah kula nyuwun jenengan paringi umur malih, jenengan paringi urip malih teng donya, kula tak sedekah. Ngoten. Rata-rata gedune ngoten niku, kula tak sedekah Gusti. Jawi Gusti Allah ya kasep. Wis kasep wis adung mati lagi pengen sedekah. Mergo napa gedune? Mergo niku wae lho, wong iku amanah titipan. Sedekah nih jaluk sing duwe kok ora oleh. Kok medhit men. Nah, niki lho. Niki nggih termasuk wong sing eman-eman ora kemilikan. Nggih bahaya. Soge wis mampu nggih waya haji kita daftar. Nah, daftar mawon. Senajan isone nyicil haji tinggal titik, nggih daftar mawon. Saringan kon usum haji ya. Iki muga-muga dadi eling. Dadi pokoke kula jenengan. Nah, tiyang sing haji niku diantarane enten sing umure 90 tahun. Sanjane niku nyelengi sangka hasil bakulan saka pecel keliling. Bakulan keliling nyelengi gaji 20 tahun cukup berangkat. 20 tahun sakit berangkat aja. Itu saking niat sing kuat. Jadi nek wong sing suwe-suwe wis genah sugih wis genah nyekel kok mboten digunakake kangge kewajiban agamane. Nggih, ya Allah jelas niku sesuai kali dawuh dari Quran wa akeh gedune urusan bodoh dunia niku besok dan akhirat dados getun kangge wong sing boten mentasarufkan harta sesuai kali perintah Gusti Allah. Nek mampu kita digunakne sesuai perintah Gusti Allah. Nek dereng mampu berusaha sekali sakuwate tenaga. Mun duwe kepinginan pamane berusaha nyelengi, pamane besok-besok keburu umur wis dijabut Gusti Allah. Ini tetap ganjarannya sing mlampah. Nggih. Ganjaran haji ini tetap diparingi. Mergo wis gadah niat. Sing salah niku mboten gadah belas. Sing salah niku belas mboten gadah niat. Iki lelean carane kula jenenge lelean. One celengan napa blek cebleke rupo napa. Niku jan bolong cemplungi 1000, cemplungi 2000 niat ingsun nyelengi kangge ibadah haji. Terus diniatkan tenan. Jadi besok-besok rongtang pas dapat sedo, itu jadi ganjaran. Bakal kecatat, saya itu malaikat betul mungkin ngapusi, itu kecatat bahwa celengan jenengan damel haji. Sehingga mungkin sedo saya itu kedesain sedo, itu termasuk ganjaran haji. Mungkin masuk ganjaran haji. Cuman dia namanya saya Abu Mubarak. Wis klumpuk-klumpuk kon pira-pira taun klumpukane gondone niku damel haji wis daftar wis napa niku siap-siap koper. Lah kok tanggane niki kluwek. Nah, akhirnya malah duit sang berangkat itu diparani tangga. Lah kok kira-kira musim haji selesai, terus dipadosi yang sing haji kirim salam sampai Nabi Muhammad. Kangge saya Abdullah bin Barak niku. Di Pak Abdullah itu disalami Nabi Muhammad. Pak Abdullah kula asal amanah ing Kanjeng Nabi Muhammad nyampaikan salam dhateng panjenengan. Alhamdulillah. Terus dawuh Kanjeng Nabi jenengan saking titele haji. Nah niku jenengan saking titele haji. Lho kula mboten berangkat, mboten saya berangkat. Meskipun mboten saya berangkat,
jenengan asal ganjaran haji ditulisan ki haji. Oh niku lho. Jadi meskipun mboten saya berangkat, tapi niatnya wis kuat, ditulis oleh malaikat, ditulis ganjaran haji. Jadi ampun ngantos duwe pikiran sing cepet mengantos. Aku ora mungkin wis ora usah pisan. Lho, niku kleru. Termasuk rukun Islam lho. Rukun Islam itu kudu diniati. Kalau boten kula jangan gadah niat, gadah sejo, gadah kepinginan. Aku pengen haji, tak nyala isih. Nggih. Sami kula jalan sami berusaha. Nyalain sama aku nih. Ada lagi. Ampun pesimis, ampun aku ya nutut, aku ya cukup lah. Saya cukupi Gusti Allah, dan kedah yakin ini bakal dicukupi oleh Gusti Allah. Menawi boten cukup secara nyata, ini dicukupi dalam segi ganjaran. Nanti ketika ganjaran harus dicatat bagi orang haji, besok teng akhirat ini diceluk haji. Ngono. Ini tokoh-tokohnya malah bungun dulu. Dan dia terima Tegalan atau haji, lah kok diceluk haji ning akhirat. Ini kok mergo niku niat kuat nyeleni tenanan, tapi umurnya betul nutut ya. Sing niat itu dicatat. Ini lah supados ngilangi medite teng ati, medite awak, supados belanjane harta panjenengan sesuai kali perintah Gusti Allah. Nggih mekaten kula aturaken mugi dados pepiling panjenengan tambah manfaat dan barokah dan besar kula panjenengan. Amin ya rabbal alamin. Nggih masalah salat qada. Nggih monggo. Masalah salat qada umpamane pas mantun salat zuhur terus keturun ngantos kendaraan waktu asar. Lah niku napa langsung salat qada napa bar salat asar? Tang ini maghrib. Nah ini kemarin pokok salat wis termasuk wis entek waktune. Nggih. Terus iku ana umpamane ya terus salat isya, terus mari ngono terus dikodhoki terus 1 hari 2 hari iku kena apa enggak umpamane. Aku utang terus iki wis oleh 2 dino 3 dino lah itu dikodhoki piye iku. Dadi iso apa bagaimana? Nggih. Nah, ini bagus nih, ini sedaya kedah ngertos. Qadha salat kan wajib, dadose mboten batas waktu. Sampai kapanpun momene eling iku sik gadah utang salat nggih disaur. Terus umpamane waktune eling niku langsung niwau, nggih utamakan salate sing wajib riyin sing pas waktune. Umpamane dhuwur, mantun dhuwur tilem tangi-tangi maghrib. Nggih, ya maghriban riyin. Maghrib yang utama diutamakan nonton itu baru ngodoi asar. Ada ngodoi asar. Terus bapaknya ngomong lewat 3 dino, baru eling. Gini terus tetap setelah lewat 3 hari, lewat seminggu, gitu sahur. Biasa itu lewat seminggu nanti hari. Nanti dikodoi. Jadi tetap dados tanggungan. Biasa itu ngono lek suwe-suwe yo nanti gak kodok. Lagi niku. Mila kedah dikon, tetep dikon. Lah terus malih kedah sailinge. Mboten bareng ngarang, mboten bareng mek kira-kira mboten bareng. Butuh sailinge secara mantep aku ninggal dhuwur apa asar apa maghrib ping pira, ngoten. Kedah hitunge pisan kudu jelas. Mboten bareng kok kira-kira ping 7. Wis tak salat ping 7 mboten bareng. Kedah itu mantep saya cukup ini utang 5 ini ya 5 nih foto ini caranya ada ini buatan bareng kira-kira kedah yakin mantep pundi sholat sing ditinggal maghrib apa asar apa maghrib apa isya nah terus jumlahnya gitu kedah ini sampai pinten tahun pun gitu terus tanggungan menambah utang nggih contoh jenengan utang toko nih Mas Hadi utang 1.000 sama 5 tahun ya sih catatan ya catatan saya itu Mas Hadi catatan enten ya napa mau mati yo anake ditagih nggih kok tak diwarisi nggih to saya mawon salat nggih mawon utang sampai setahun 2 tahun kita ditanggung
Mila ulama enten sing nganjurne ketika wong tuwa sedo kok diundang salat, anak itu disuwun nyaur ning ngondokne. Dadi niate usoli qadha maghribi bisa maghrib, usoli qadha maghribi qadhaan li namine bapake sinten. Nah, bapake wong jenenge Ahmad li Ahmad qadha lillahi ta'ala, Muhammad lillahi ta'ala. Ngoten. Jadi ngondokne salat yang sepang nggih sunah. Sae mawon. Betul tentang gada tanggungan berat. Nah, ini jelas ya. Ini mulai cikal sematan, mungkin manfaat barokah di luar sedaya, atas tambah yang manfaat ternyata amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.